Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau saking kelompok tunggal badhe presentasi pawarta babagan plesiran ing Desa Balong. Nami kula Satrio Wahyu Caksana nomor 3 dosa kalih. Nami kula Salma Ayu Putri Prema, absen 3 Nami kula Hilma Khairi absen 15. Nami kula Safiani Farmawati absen 3 Kula Wahyu. Nami kula Kamila Karamiani absen 12. Pemirsa paninggan malih kalih kula Hilmi Al-Khairi ing acara Bolang ing Blora. Dinten menika kula badhe ngewataraken babagan wisata plesiran ning Dusun Balong Kabupaten Blora. Kathah sanget papan wisata plesiran kadasta wisata edukasi Grabah. Sakmenika panca kula badhe nglapuraken papan wisata edukasi Grabah. Wedal kula aturaken dumateng Satrio Sumantri. Matur nuwun wekdalipun sedherek ilmi. Sugeng siang para pamirsa panjenengan malih kaliyan kula Satrio Wahyu Caksana. Sakmenika kula sampun wonten ing papan wisata Grabah. Kados menika kahanipun. Sakmenika kula sampun kalih satunggalipun pengrajin. Nuwun sewu, asmanipun panjenengan sinten? Kula Pak Susanto. Saking tahun pinten panjenengan dados pengrajin Grabah? Pengrajin Grabah ingkang wonten ing Balong niku mulai tahun 2013 niku mulai merintis. Nah, kangge panggenan iki tahun 2017. Mengapa panjenengan kersa dados pengrajin Grabah? Pengrajin Grabah nika milane saking ningali bahan baku ingkang kuatah teng Desa Balong. Inggih punika tanah liat kados ngoten iki. Tanah niki teng Balong kuatah sanget kangge damel genteng nggih, kangge damel botol saniki dikenalke damel Grabah keramik. Contone nggih kados celengan-celengan ngoten iki. Napa mawon jenis Grabah ingkang disade wonten mriki? Jenis Grabah teng mriki kathah, mulai dari keramik hingga wonten Grabah wonten nek Grabah kados celengan-celengan, vas bunga, pot-pot kados jenengan tingali teng mriki kathah jenis vas bunga, pot, gahi mangkok kathah. Menawi bareng kula badhe mresani cariosanipun salah satu tunggalipun Grabah.
Dik, kami Dik. Nggih, kalau wau papan wisata edukasi Grabah ingkang kula awataraken. Wisata menika saged panjenengan dadosaken salah satunggaling pilihan wisata pensiran ing minggu menika. Cekap semanten pawarta saking dusun Balong wedal kula aturaken dhateng sedherek Hilmi wonten ing studio sumangga. Matur nuwun sedherek satriya ingkang sampun ngaturaken wisata plesiran. Papan wisata plesiran menika saged dados pilihan pamirsa sakeluarga menawi kersa tumbas Grabah. Dhateng mawon wonten mriki. Papan wisata kala wau mleginipun wonten ing dusun Balong RT setunggal RW setunggal. Sumangga para pamirsa mbok menawi badhe tindak wonten wisata edukasi Grabah. Cekap semanten pawarta saking kula pinanggihan malih ing minggu ngajar menawi wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Kula Hilmi Al-Khairi undur diri. Lora nuwun. Presentasi saking kita menawi wonten kalepatan kita maturake nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.